Wa hadal ismu utawi kila asmaning Allah batinun batinun lahu kedua hadal ismu minal adat swidak loro sekal usah dimaknani wawa tawi adat swidak loro kena iku zaujun fardun nagi sontur kurang adza'u te bagiane wih balik batinun iku telung puluh papat telung puluh papat tusiru mana tusiru kurang tak ya tusiru isyarah apa telung puluh papat tusiru ila batin ini isan maring jeruhani menungso Allah diwa kamu tahu batinul insan yu kolbu atine insan i adatum uma kernotai itungane iya ada duma kenotai itungane satu setelah telu insan lan batin batin lan insan ini satu setelah puluh telu faya utai satu setelah puluh telu kutuk tabu dan tulis pada misalnya apa satu setelung puluh telu kolbun ditulis ba'da kolbil Qur'an sa'usi atining Qur'an alati kang al-ibarat yang ibarat andu sungguh kolbul Qur'an ku yasin atining Qur'an surat yasin lu ngono kena di total ditulis kok iso ya ini bodoh karo aneh kanya nabi lahir kanya nabi sedo kok iso persis aneh ulan mulut lho ya dino Senin tanggal rolas bisa ono tau sadar iku kanjeng Nabi lahir kalau kanjeng Nabi sedo ku padha dinone mek taune tok gak padha gak iso taune padha ulane tanggali iku kabeh Gusti Allah sing nata kadang-kadang wong gak sadar nek iku aneh ya diterusin wa ila qalbil alami ya. Lamare ati ning jagat. Alati al ibarat ing para andu marang qalbul alam iku Muhammadun. Rokoke ana jeneng Muhammad, wong sing paling den puji. Api-apike menungso cara jeneng Muhammad lahir nang tengah-tengah kutha Mekah. Adik bapak jeneng Abdullah, ibu jeneng Aminah. Qalbul alam. Fi ba'di dunia, fi ba'din dalam setengahnya duna ba'din duna ba'dil amro ini orang setengah urusan luru fi wajnin yang dalam timbang fi wajni ba'din dalam timbangan setengahnya wal amro ini utai urusan luru fi wajnin akhir ini yang dalam timbangan akhir ini kang liya karuni wasmu utai asmane Allah al-batin wayo ismu al-batin niku mansa'ul wahdah gun cukule sifat siji ning Allah wal adalah adile Gusti pers asmal batin bangsa jeruan namane wal qalbu utai ati menungso sing njerone ati ku mahalu dzuhri panggonane muncule wahdah sing roh nek Gusti Allah siji ya menungso sing nok jerone ati. Nah, ngerti dikandani akal sing nok utek. Wa Muhammadun ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abtona ma zahir horki abtona. Wa haram ma apto apto numar ya
abtonu maluwe samar-samaring barang dharo kang muncul malil khalqi maring makhluk Muhammad paring samar katoke bareng diangen-angen iya dadakan wa dharo maluwe terang-teranging barang batona kang samar apa maminal amri sanggo perkara tapi jelas lho gara-gara Muhammad malah Islam malah andonya dikandani kilo andonya no ae ta bare la ilaha illallah cedek macem-macem sing roh-roh sing apa gak karo ayuh kono apa munyer kaya setan ae bare la ilaha illallah sumber mek sito Allah wa amma bi dibare akhir amal klan kata-kata kang liya itibar kang liya fa ya utawi tusyir ismi al-mail fa ya utawi ayo rujuk munggah doi ini jangan rujuk ya wesh balik munggah apa ya fa ya ngapain batin gak penak dolek kok gak petuk gak petuk ndolek sing pas cocok gak petuk ndi to wa amma di baru akhir faya utawi batinun batin gak nek rujuke gak maneh iktibar akhir gak cocok tusyiru isyarah apa batinun ilasmi mare asmane Allah almailu wasaniyu luhur saniu mailu condong wa amma murabba'u anak teraja skimpati batinun yufa'ala hadis yuh ingatasi ikhlas sifat kamataro kaya barang kang ningali sampean bisa kifatil adyah ono yang lembaran kang bakal teko ki karek nggawe tok giji mati Al-Faslul Sabete Fasal Kang Nomor Pitu Asab'un Nan Pitung Buloh Pitung Buloh Pitu Fismi Ta'ala Waliya Waliya Wali Ya Allah sing wasani wahyadha utai wali kual ismul a'zum azim asmo kang agung wasirul kodim rahasia kang langgeng kodimnya bukan langgeng tok gak ono kawitane gak ono pungkasane kodim ya seluhu cocok atau patut apa wali lil wulati kanggo penguasa-penguasa dadi camat bupati wiritan sing akeh lo ya wali ya wali wal aktop lampir wali kutub ada no wali kutub kaune nabi-nabi ka ono bisa ngangkat wali-wali-wali nek ono wali abdal mulai 40 keliling sak dunia mati sisi ganti sisi pimpin pitu wali autan pimpin si wali kutub nama suaru kekasih Gusti Allah cocok wiritane ya wali ya wali ya wali al mustakhlifin al mus hadal al mustafir wal masyaih wal aktob al mustakhlifin kang didadekno khalifah kabeh didadekno penguasa kabeh kang didadekno khalifah kabeh sapa wali-wali nek mustakhlifin penguasa ya Pak dadi bupati camat petinggi nek aktob ya dadi wali hadal isem wis mari wal masyayikh kiai-kiai wal murid-murid sampean kabeh cocok wiritan ya wali ya wali wa kullu man utais kabeh wong lahu keduwe man rohobaton utai seneng bak tayak yo ra'yatun rohobaton wa kullu man lahu ya tawal amra ra'yatun ya ra'yatun te rakyat wong sing duwe rakyat dadi pimpinan ya tawala nguasai man amra ing urusane rakyat pimpin rakyat dadi ketua-ketua DPR sak piturute cocok wiritane ya wali ya wali ya wani dawa lho gak padha lho ya wali sing akeh ya wali ya wali gak padha lho
wali dengan wali gak bodoh, ono alibe. Wa manutai sabar aksara ngake-ngake noan mindiki, songo zikir wali, karena mongko ono man wahaban berwibawa. Wakan duwi wibowo, indal holki ono tengah-tengah yang poro menungso, ajmain sekabiani, ajmain ya. Wa manutai sabarnya wa doa kunya lehman, wais titik hadal murupain ke Raja Sekimpat Nisoriki, Raja Wali. Ditulis di selef bikahir dalam kertas wal komar tem bulan zaitun niku tambah vindo ing dalam padang pas nulis padang bulan sause dadi di sekter dhewe wadakaro lan diken mandu ing wali ada tau saitungane wali diitungi 207 ya wali wawa taiman yatul buku nyupreman wilayatan yang kekuasaan wong kepingin dadi penguasa mosok kayak piramu gak dadi-dadi diterus nah lamu ngomor koleman ha ing wilayah aku lak dadi malah kesin saya sambat dadi guru oponan ini gimana lah gak diangkat-angkat sampai tua saya ada undang-undang umur ya ya mari salah ya biar ngulang ke madrasah sampai lak pena oleh ganjaran oleh persenan nyata aku gawok guru-guru diniyah kok di sepeda motor kabeh kalian di duit ya tak bisa ngredit omah tak kayak nakeng rumah kredit wetan wana ya kredit tapi bayar ya gak bayar bayar mari tak tukar tanah tuun wana ya rumah pirang-pirang sampe pak ombone separuh nih pak guru yang pengen ngredit yes. Di terus ya hilang mana fika giden wal komar wadakarahu antara wahuwa taiman yatul bunyu preman wismari nalah wahuwa utawi wali minal adat patang pulau pitu wahuwa te patang pulau pitu adadun awalun itungan kang kawitan wa amas sab'ah anapun te kang pitu kono kata-kata pitu patang pulau pitu falima kok krono barang filwian dalam kekuasaan minal mutahol livin piro-piro mutahol livin indahu apa cah khalifah-khalifah pengkekuasaan-kekuasaan indahu nusanding iman wal arbaun patang pulau pitu pitu kalau papat falima krono barang fiakain dalam arbaun mingkiamil mulki sungguh jumenengnya kekuasaan telu kalau papat talpitu karo papat wa amma asma'u hurufi atau asma'u hurufi wali fayyau te asma'u hurufi kono 207 ditoto apa jadune wawa te 207 wa adadun hitungan yubayinu kang nerang no adad al-jabbar wal-jabir Gusti Allah kang masih suka yang makso ini jabir Gusti Allah yang nambeli Jabar mana Gusti Allah yang nambil Jabar Gusti Allah yang makso gak pada lo Jabar sama Jabir aduh ya wayu siran isyarah apa wali ilahi imam waring Jabar Jabir wa amma murabba'u antara raja skimpate wali iku fa'ala hadis sifat yang ngatasi kila sifat al-fasus samin wabillahi taufiq wal hidayah waridwal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.